Rutinitas rong dina sak pisan. Ya kue umbah-umbah pergombalan guys. Lah ya berhubung ngumbahi ora tak record lah ya jemure bae lah ya sing direkod ya guys. Sakmene akehe ngone ngumbahi manual guys. Jen percaya apa ora Rika guys? Lah ya ngone percaya. Apa ora nyangkreng boyoke ya guys? Jen yakin nyangkreng pol. Lah ya keprige maning lah wong jaragane nyong urung duwe mesin cuci guys. Dadi lah ya kudu prihatin. Ya manual kain hitung-hitung karo olahraga. Bener ora guys? Ya olahraga tangan lah. Lawang esuk badai ya guys, sholat Idul Adha nang lapangan. Dadine ya sikiknya ngumbahi guys. Ben esuk bada-bada orang ngumbahi. Lah ya bobo temen esuk-esuk kok sak durunge sholat Id tak ngumbahi disit ya. Keor disit lah ya guys, lawang badai yang ngone libur ora pahal. Lah tapi orang mungkin ya guys, tetep bae wong wadon kowe ana bae pahalane ya guys.